kilo tahu goreng. Monggo, Mas. Audio matur nuwun. Katresnanku marang sliramu ya mung kaya mangkene wong ayu. Apa iya to Kang Mas? Mula
dak ambali aku dak takon marang sliramu piye sliramu gelem apa gelem ngimbangi katresnanku wong ayu Mboten. Ndak aku. piye Mboten. mboten Mboten. ya wis Lah pripun lho niki? aku ndak maksa Tidak bisa dipaksa loh. aku sedang darah rendah tidak bisa memaksa Lek darah tinggi? darah tinggi sewenang ya Pak ya heeh Sampeyan iso mlebu matur nika. nuwun Pak nggih rawuhipun Apa lho kuwi mau? Ya ampun. Lanjut ya niki. lanjut ya karo ngesis nang kene sewilir-silir penak Angine teko ta? iya nek kono kae Tak kira angin gaib. heeh Mongko kang mas. Iya.